sahayane mirdene sing kinten salebeteng toya wong ayu pujanati ngancik-ngancik awan lan bengi mireso palir gunung ing pakliran clear aling-alinge dalang murbane biar seminar padang trabane mubeng langit cah manis sapa jenenge warna-warni bapak taipu ketinggal sing ketepian clear genesi inten salebeten toya kaya geni kegunungan sumung-sumung cahayane indah tumaliwana wong ayu pujaan ati wong ayu idawan ati sapa jenenge Mamat-mamat siring-siring kepirang sing ketepian kesini remah dagangin gunung sumong-sumong sayangipun putri ayu sanggar sadap palonaya genggong ketinggal sing ketepian mawite jamawijaya nok solis tengwe kantor kabeh Widasari sampun kantor KB Widasari mamae bela ayuran sing talune gede sareng nok hikmah paperis naik di ngongkroya sareng nok gadis kendayakan iki aduh angras kan duit Korea hanya kiara mamae kira neki mamae nok listi saking ranca Jawa montor mamae desa saking sumpon ajali pamene saking Karang Malang nok rahayu iki saking Ranjeng mama depa sing ciledewet sing duwe Aries studio iki wong Subang sedulur dewe
montor mamenok listi sakiran cajawat sareng aya tiara mamai tiara aya kirana mamai kirana nok gadis sakieu kendaya Angras sidoe Korea paparisna gedit saking Troya nok hikmah mamae bela ayu rasing talun nok sulis kang duwe kantor KB Wingasari nok sulis sing duwe kantor KB sing Widasari aduh ngaturakeun matur kesuwun Kang Kaji Manot Studio Area Studio saking Subang Bos Area Studio saking Subang Kang Kaji Manot sareng Mama Jiyu nek dik nok sulis kan duwe kantor KB Widasari sareng Mama Bela ayu rasing talun nok hikmah paparisna saking Troya nok gadis duwe kendayakan nok sulis duwe kantor KB Widasari matur kesuwun nok sulis duwe kantor KB Widasari matur kesuwun jeruk manis dari Jepara air kelapa berasa madu nok sulis sudah kantor KB Widasari dihormati ngaturaken matur kesuwun nok sulis sing naringe kan duwe kantor KB Widasari sareng Mamae sulis Mime sulis sing Widasari nok sulis sing dari ajarani selawase ngaturaken matur kesuwun sampulani selawase Bunda Japira sing kendayakan Bunda Japira saking kendayakan Bunda Japira sareng nok Japira gede sing kendayakan nok sulis kang duwe kantor KB Widasari sareng Mamae sulis Mimi sulis gede wong Widasari nok sulis Mamae sulis Mimi sulis sing Widasari kang duwe kantor KB Mamae sulis Mimi sulis nok sulis sing Widasari matur kesuwun Bos Area Studio Kang Kaji Manot wong gabus wetane gedik sareng Bos Sanggara Sadap Palonaya gendong minangkane AS ku dewe sampulani selawase AS ku Bos Sadap Palon nok gadis kang duwe kendayakan angras kang duwe Korea paparis sing Troya sareng nok hikmah Mamae Bela ayu rasing talun Mamae Bela ayu wong talun dewe Sikra milih lambang sari gamelane Lamat ngawang-ngawang kesilin dagangin gunung lakir nyaning jaman sing wis kelakon alon-alon nyerap negatine bogeton nok sulis sudah kantor KB Widasari Mamae sulis Mimi sulis sampulani selawase nok sulis kang duwe kantor KB Widasari sareng Kang Kaji Manot Bos Area Studio Subang siapa bisa gulung tenda digulung berkibar lagi siapa bisa nulung kita ditulung si terima kasih kalau cilik sama gedang sumedot rasani hati sumedot rasani hati nok
nok sulis sudah kantor KB Widasari nok sulis kang kantor KB Widasari mama sulis mimi sulis wong Widasari aja mama sulis kedik bapak sulis sudah kantor KB Widasari nok sulis sing nari bos ada balon layak jengkong alolo dewe aestu bos ada balon kan ditembangi nok sulis sudah kantor KB Widasari mama sulis mimi sulis sing Widasari sudah kantor KB dewe nok sulis nok sulis nok sulis nok sulis nok sulis matur kesuwun di Gunung Jati di Candaksi ke kota Bandung senajana jadi istri Nusa Jati nok sulis kadwe kantor KB Widasari sampun lali mingkulani nok sulis balan sayang mama sulis serem mimi sulis KB Widasari kadwe kantor KB Widasari nok sulis nok sulis nok sulis aja lali masalah wasi Bunda Japira sing kendayakan Bunda Japira sing kendayakan senok sulis kami kantor KB saking Widasari ayah mama Tiara ayah Tiara naik geding sampun lali sampun murid mama nok listi saking ranca jawat nok aprasi muntur geding kelingan sing kelingan kerang emane mama keisa bina kane saking kumbon mama keisa dewe mama nesa sing karang malang aja lali mingkulani sareng nok rahayu kang beranjing mama adem pasing cilik dewe mama bela ayura saking talun atur kesuwun mama bela ayura wong talun sampe ngormati sareng nok hikmah gede dilelit murid dikulit murid pangkarisna dinakane saking royang nok gadis kedue kendayakan sang ras kedue Korea kelingan kenange mani nok sulis kedue kantor KB Widasari mama sulis mimi sulis wong Widasari sampe ngormati alon keranginan tiwa salon paduan jadinan tiwa salon nok sulis si dua kantor KB Widasari mama sulis mimi sulis si dua kantor Widasari mama sulis mimi sulis nok sulis wong Widasari nok sulis kang dua kantor KB saking Widasari mama sulis mimi sulis kedik aja lali salawase bos Arya Studio kang kaci manut bidangkane saking Subang sedulur dewek bos Arya Studio kang kaci manut mama haji yuyune kedik kembang curat kembang tanjung kembang segala dong-dongan reksa bulan reksa tahun boleh nok sulis yang tosan sudah kantor KB Widasari mama sulis kedik mimi sulis saking Widasari aja lali sing duwe kantor KB sing Widasari nok sulis mama sulis mimi sulis wong Widasari sami ngormat sareng hikmah sampun lali Bunda Japira saking kendayakan Bunda Japira wong kendayakan nok gadis si duwe kendayakan langres si duwe Korea gede kemana ditipin kincir aduh kapan katojo pulang kemana
Widasari senok beki mamae bela ayura wong talun mamae bela ayura wong talun mamae bela ayura wong talun dewe sulingan si maning sulingan suling seket karisa kanok rayu siranjing kelingan mamane kelingan nok aprak gue montor nok sulis sini kantor kabeh Widasari mama sulis sikit mimi sulis si Widasari abiali kabayongbong tumpah komplit rek diguling abialin abdi di bobong rajetat jadi gering rajetat jadi gering nok sulis sering kantor kabeh Widasari pamae sulise gede sedaya sabi hormati sedaya masabi hadir dataran tamine barat sumur mati para godana bunda japira sing kedayakan bunda japira wong kedayakan sing mirengaken Kang Kaji Manot bosnya studio saking Subang bosnya studio sing Subang Kang Kaji Manot Mama Jiyun dihormati ngaturaken matur nyuwun Kang Kaji Manot bosnya studio sampunani Mama Aden mah saking Cilin sareng Papa Risna saking Kroya Papa Nesa sing Karang Malang Mama Kesa sing Sumbone Keding Mama Enok Listi Sakirang Kajabat Eman sayang saumurin Ayai Mama Kiara Mama Kirana King keringan baik kenang-kenangan Nok sulis Sidwe kape Widasari Mama sulis kedik Mimi sulis sing Widasari Nok sulis kandre kantor kape sing Widasari pamit mundur sing ngetek sabone pamugi